Angger mah bayar sama Orangnya Pak Melu. Kowe ndelok. Kok aku parteng Aku bae sing melu. daster apik-apik kok iki ya. Wis ora ana ring jumbo. Sedeng anak aku. Wong koyo barang duwite wis siap. Kok iki ora ana sing sedeng. Nak kok iki carane aku ora iso salin, ora ana ring jumbo. Nah iki bae iki. Tuku 3 meter. Jatke nggo Mbak Inung. Masa ora sedeng. Bu, Nah, Pak. rek entuk gas list entuk kok. Ora, daktare cilik-cilik ora ana ring jumbo nggo aku kok. Mosok ora ning jumbo. Ora ono wong dene cilik-cilik. Diketek jumbo wae. Ora ono. Lah terus piye? Aku tukune terpal nang le. Engko tak jahitke nggo Mbak Inung. Terpal. Yo, Oh, bener, Bu. cung tuku 3 meter ki cok sedeng. Pedeng, Bu, telur terpal, Bu. Kelirit donge sing abang putih, Bu. Jelas apa? Sampeyan teng endi, Pak? Hah? Sampeyan teng endi? Aku nembe rapat RT. Dengan RT ini rapat bahas 17 Agustus. Oh, apa? Oh, iki Pak, 17 Agustus oh. Rapat lomba-lomba, Bu. Apa yo? Oh, RT anyar iki sak pore, Bu. Ana lombane iki, Pak. Ya lomba 17 kok. Lombane kan biasanya panjat pinang, tarik tambang, Mangan kerupuk. Pendung kendil. Iki RT kan spektakuler, Bu, ngadak ke lomba model anyar. Lomba apa kuwi, Pak? Lomba sing iki khusus nggo wong lanang. Lah nek ngomong waduk Ora iso. Iki lombane apa jenenge? dikhususke berarti, Pak. Khusus. Lomba nggawa bojone wong. Wong mlayu bojone wong. Kok iso? Nyong melu, Bu, nyong langsung daftar toh. Nomor 1 ya mesti. Nomor dia. Nah, kan aku milih-milih. Wong bojone sapa sing kirane jak mlayu cepet ngono kuwi engko tak pilih dipasangan. Kuwi RT-ne iki nganu apa ora sih? Mikir dhisik apa ora sih? Ya mikir lah. Wong spektakuler kok. Lah nek ki pangedake bangsane lomba lari, lomba tembang ngono wis umum. Timbang wetan ki. Lah, mosok nggawa bojone wong. Nggo mlayu bojone wong cepet-cepetan, Bu. Gendong deh. Yo gendong kok Pak ditarik. Aku kan pengalaman. Yo kan biar tau ping pindho sak arungi karo kowe. Nyong pimbok kowo. Lah iya, kan mesti juara entuk kompor gas. Lah gratis kok. Lah kan bojone wong berarti aku cok oleh kepilih, Pak. Pilih bos. Ya kan nganu nggawa bojone wong. Nah, nyong kan bojone sampeyan bojone wong. Kok cok ana sing nganu aku barang, Pak. Ya ora bakal lah, Ono. mesti kalah. Lah kowe lemu Kan iso saingan. Lah tapi kan kowe lemu jam mlayu angel. Kowe kan ngene. Ya kok wonge sing tak gendong ayo lanange. Kowe angger mah bayar sama Orangnya Pak Melu. Kowe ndelok. Kok aku parteng. Aku bae sing melu. Aku bae sing melu. Enggak kuwi engko nek untuk kompor gas kompore iki kowe. Ya kok sampeyan oleh penake ya. Penak pre wong aku sing. Lah sampeyan gendong wong wadok liya, ya nyok kan tanjuk gendong wong lanang liya kan iso padha bae. Ayo. Ya kan? Yo cuma mesti kan nek lanang melu peraturannya nek lanange melu waduke kudu ndelok. Wong anu RT-ne pilih kasih kuwi arane. Ya ora pilih kasih Bu maksud iki nek lanange melu kan masalahnya RT-ne wedi engko nek lanange juara wedok juara kan kok liyane juara. Ya ora wong juara ki siji yo tok melu liyane melu lomba liyane diono mlebu plato apa wong kan wis biasa jare kok kuwi wis biasa. Lah ya kuwi melune sing kok kuwi Bu. Oh. Kan kowe iki nggo cah cilik. Lomba bojone paling wong ki Bu perlu pengalaman sing kuat. Mental iku kudu nganu. Iki apa Juni, iki Juni Agustus. Isik semuanya Pak diet. Orang yang dia. Ya nyempak mangane sedina pisan, Pak. Orang yang dia. RT-ne wis ngomong koyo kuwi. Kowe nek masa daftar, adene Pak Melu. Lah bojomu wis melu, ora entuk. Mesti kowe diarahke pendong kendel bae. Kok boleh. Terus nyong juara nggo bojone. Ora bakal juara ora. Ora. Nyong kan mlayu kan setare kan ndek nggon Pak RT. Tekan nggon jembatan Teano. Nyong langsung tak belokke tok nang kebon ya ono ngrasaken. Ora juara ya Pak ora aku mlayu. Ora urusan. Kuwi arane ora lombe. Lah opo? Tak krusuk. Ya ora kake ya. Yang penting kan ono alasane lomba. Iya, nyetak kuwi paring Pak RT nyetak kuwi tak ngrayu nyetak. Ora entuk, ora iso nglayu wis aturan 17 tahun 2026 iku sono aturan khusus.
Ora. wetan. Sampean ki yo ndobol, omongane ki Ora, ndobol. ora. Wah Es ngapusi. pokoknya Pak Melu. Yang kok Pak WA kae Bu RT-ne, Bu apa iya ana lombe nggawa bojone wong? Jadi jawab yo, mau buatnya sepakat kok. Mau tanda tangan, tato jempol kok. Iya Pak, Mbak Mun, tinggal gue tau mau sepakat tanda tangan di atas materai. Kita rayu Pak Melu pokoke. Iya Pak, kalian tahu aturan kok. Apa ya? Apa? Well, Oh, aku ngerti. Aku Pak Melu panjat pinang. lihatnya ngomong lanang. Nah, kan ngelanang-lanang. Yang tak aduk diri. Panjat pinang ini kok di pondong-pondong. Ya berarti aku sing podong. Aku sing nang dhuwur. Ayo. Pokoknya nang sikile nang kene iki. Iya. Nyempok nang gulune kene. Iya, karo nyikep sithik. Ayo. Ora kuat, Bu. Siji-siji ya. Oh, sampean nganu kuwi gendong bojone wong. Lah aku kan melu panjat kan pinang. tapi kan panjat pinang kan wong kan dong Bu. Ya batian karo khotot teh.